menyati papane wong neter kadek dayan. Oh, apa dikira gareng wedi karo kowe? Apa dikira bakong wedi karo kowe? Kowe wani karo Brata sing tak wedeni apamu? Ayo menyati papane wong neter kadek dayan. Ayo, nek panjenengan kowe iso menang karo Begawan Durna. Angel lho iki mayang ngene iki, Tru. Angel tenan iki. Rong adegan cangkem siji. Wes iki men iki mumpung di streaming iki. Viral. Viral iki apa? Aja nyenggol aku ndak suarane ganti. Oh iya iya. Nganti nyenggol aku suarane ganti. Ngrekoso. Kowe kena Boyong Warantawati. Watone iso ngungkuli kadek teneng Begawan Durna. Nggih, kula pun ngerti. Riki niki sing kula goleki. Apa kira-kira gareng wedi karo sampeyan? Apa rumah sama nak wes bolot di mana suka jual kabel dapat di karu bolot di bawah nopo urung karuan mas urung karuan sampean nesu nak nesu nih karu wong wong sing dapat di karu sampean mestinya dapat po dapat di karu sampean neng nuan sewu Bagong ikan biar orang tahu dapat di karu sampean belo lo neng nuan sampean nantang kali kulo nanti papa neng wong neter kata wah orang minggat ini merkane mati wong matun jopo lekane hati ku wah orang minggat kereta negoro tak tandangi sakri kamu pak ni wang sukmono mangat di nilwe ono sasmintan ing sun jagat wasisan ing ubodoro orang menggoto disek kakang pati utowo ayo kaget Siro Kakang Patih Udawa ingsun biji mangarsama Kakang Patih Udawa. Oh, nun inggih diweji sesembahan kula. Wonten ing madya padha prapting delahan. Gusti kula ingkang sinuwun mring Durawati amiji dhateng wiswanipun ing abdipun Udawa. Wonten sabda pangandika paduka amiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan kemareng abdi cumadung dawuh sinuwun sesembahan kula. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggone Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Durawati. Kakang Patih Udawa, mara diage matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun keng karempit. Kakang Patih Udawa, diuji semban kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrejo sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti. Akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Durawati. Medhaipun prabdi perjurit mboten kendhat anginipun sami gegelar denu lakri dening aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepuk kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Ya Kakang Patih Udawa. Pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ro ngadhep ning ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang prayogakaken kula ngabiyantara ngersa paduka namung dene lan saksampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka diwejing Durawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat prayogakna anggone ro ngadhep ning ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun mboten kirang prayogi diweji. Apa dene sira Dimas Haryastiyaki prayogakna anggone ro ngadhep? Kawula nun nuli Koko Prabu. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki kula pun dinggo jimat paribih dayana ning kasantosan Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula anak lanangane ndita bocah mursid iso mikul dure mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap kababaro dadi pakarti kulup sombo padha rarjo sapraptanira ya ngger prayogakna nggone ro ngadhep kawula nun nunggih Kanjeng Rama Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun sombo. Namung kemareng kula ngaturaken sembah sumengem ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Prabu sesembahan kula. Ya yengger atmajaning sun ingsun tampa. Akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestuning pun Rama Tampanana. Nunggih kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan Rama Prabu. Prayogakna kulup sombo kawula nun nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun sombo
nun mangke bapa penemban dereng sawetawis dangu rawuh jeng ngandika bapa penemban Durna ingkang putring Darawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka bapa penemban Durna ing saka lima bapa penemban Kumbayana. Astaga semala sila berdoba semala gimbal semaranti hawela nun ing geger sampun kula tamyasung pambakenipun paduka anak Prabu ing Darawati akarya bombong raos ing manahipun ing bapa ing saka lima namung keparenga ing bapa ngaturaken pudyastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Darawati ngger anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa penemban. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing saka lima dinten sak mangke menika wonten ing Projing Darawati ngger. Tuwin Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura wonten Projing Darawati Koko Prabu jagat wasesane ing Ubathara wayah bener jagat. Yo Kresna. Ora ana mlan swiji apa menipun Kakang Sawanane Mrajing Darawati tansah pina ingkang kawidadan nering sambikala. Keparengipun Kakang ngaturake salam taklim katur ngersani Prabu Darawati. Inggih kula pundi nggo jimat. Dayana ning kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecak lho anggen jengan dika lenggah. Yo Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun Kakang ning Mrajing Darawati nderekake marang bapa penemban Durna. Koko Prabu kasinggihan mekaten kulup sombo wonten timbalan lho Prabu mara diadhi ngatura pangabekti kelawan para pundhen ingkang padha rawuh ayo tinggaling tata krama ngger atmajaku parang garuda kawula nun ngestaken paduka Rama Prabu nun sewu eyang ingkang wayahe parang garuda ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk eyang penemban Durna ing saka lima. Oh kandhak mleguduk swaru gembol. Inggih ngger wayah Mas Samba. Wisnu Brata sampun kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ingkang eyang ing saka lima. Namung keparenga kula trinampi dhateng pudyastawanipun ingkang eyang ing saka lima ngger wayah Mas Samba. Inggih eyang kula tampi akarya bombong raos ing manah kula. Wa Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa ingkang putra ing marang Garuda pun Samba. Anak lanang Handindita. Bocah mursid somikul dur mendem jeruk karo wong tuwa jemung kandeng ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti Samba ya ndak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana kusuma kilat moko kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wa Prabu Mandura. Ya Samba kaya wis ora kurang kepenak praptaning wakmu ing Mandura dina samengko iki. Nun sewu penemban katuran karaharjan rawipun penemban Durna wonten ing Praja Indrawati penemban. Oh, persasat kaya kejegurukan wukir sari kelepaning samudra madu dene ora kaya sak gedhagan iki Sencaki mbakekake marang prataku ana ing Praja Indrawati. Oh iya Sencaki kowe ngabekti karo aku ngaturke sembah marang aku tak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripih dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Oh iya wis ora kurang kepenak. Nggonku prapta ning Projing Darawati dina samengko iki Setyaki. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ya. Wis dak tampa siadi ngabekti arepun Kakang, ora liwat pangestrupun Kakang Tampanana. Lha pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yo Setyaki. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Mrajing Darawati dina samengko. Penemban Durna katuran karaharjan rawuhipun penemban. Patih Udawa iya. Nering sambikala praptaku ana ing Mrajing Darawati. Patih Udawa. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah penemban. Oh iya wis ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing Datulya Mrajing Darawati dina samengko Patih Udawa. Diwaji nadyan ing abdi kepatihan pun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji Kakang Pati Udawa tiba sepadha-padha nggonmu ngaturake sembah kelawan Baladewa mung pudyastawaku wae tampanana lan salam taklimku katur ngersaning Kakang Pati Udawa kula pundi nggih jimat paripih
dayana ning kasantosan. Saha mugi kasekecak langgen jeng ngandika lenggah Kanjeng Sinuwuning Mandura. Ya, Kakang Patudawa. Kaya surakur kepenak praptaku ana ing negara Ndarawati. Nun sewu Penemban. Akarya gidu raos ing manah kula kodeng sutaning manahipun ingkang putra ing Ndarawati. Inggih krana sengkan-sengkan rawuh paduka ingkang datanpa pepoyan. Upami alit utusan cantrik saka lima agengipun utusan Nayaka Ngastina bilih kelenggan mangke sang topo Penemban Durna badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Ndarawati. Saestu kula diangrakit Rata Kencana kinarya methuk pepunden kula kekalih wonten ing Praja Ndawaraka. Utamanipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula nyawisaken Hermawar kinarya miji ampianipun kadang kula werda ing Mandura Koko Prabu. Ger, sangat boten nginten anggen paduka badhe asung pasugatan dhateng bapa ing Soko Lima ingkang mekaten menika kala wau. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon, persasat sampun tumplak punjen Sinundul Puyuh. Manahipun ingkang bapa ing Soko Lima? Namung semanten nongger, gandheng pangeruipun ing bapa ing Soko Lima wonten negari Ndarawati menika tanpa prabeda kula menika wangsul wonten negari Ngastina. Ndarawati inggih Ngastina, Ngastina inggih Ndarawati. Mereka menikah papanipun anak putu kula, putra wayah kula ing sami Depok wonten ing Projo Ndarawati. Mila pendak-pendak kula sowan wonten ing Projo Ndarawati menika pangraosipun ing bapa tan prabeda kados dene kula wangsul wonten ing pertapan Soko Lima. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa Penemban. Yo Yayi, semono kabun Kakang. Hayo dadake kagiat penggaling siadi Yayi Prabu Kresna. Dene apa to sababe pun Kakang sowan ana Praja Ndarawati mongko ora cecolo ingkang luwih dhisik. Sabab sowanipun Kakang ana Praja Ndarawati iki ora mung merga ana keperluan pribadi, nanging mung nderekake marang jengkaring bapa Begawan Durna ingkang diutus dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ngabiyantu ngersani Yayi Prabu Kresna ing Ndarawati. Inggih, Ger. Panci leres menapa ing dados ngendikanipun ingkang raka ing Mandura. Sowan kula menika boten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur minangka dados pengawak ing Nalindra Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana ingkang badhe wonten atur ingkang kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Ndarawati. Mekaten Penemban. Inggih. Ih. Menawi tetelo mekaten daya-daya kula atur paring dawuh menapa ta wigatosipun dene Yayi Prabu Duryudana kepareng handuta dhateng bapa Penemban Durna miwah Koko Prabu ing Mandura rawuh wonten ing Projing Ndarawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang punggawa kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ndarawati Penemban sampun dipun marangaken matur. Inggih kula semanggaken. Oh inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung semantena mbok wontena suka lilaning penggalih keparan kula badhe majeng radi mingset anggen kula ngabantara ngersa paduka anak Prabu ing Ndarawati. Kula sumanggaken bapa Penemban. Hendra ingkang puspitorum kasilring samirana mri Ong sekar kado Maweraras renaning driya oh
Dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana dene wigatosipun kawun ngono sampun wonten setunggal candra ingkang kelengganing kang dinten sak mangke menika putra Ngastina inggih menika pun Lesmana Mandrakumara gandrung malih wong salwangsa Lesmana menika sampun gandrung kalian setunggiling wanita nanging mboten kados ingkang dumados wonten sak gedhakan menika. Sajaipun sampun mboten saged dipun ndhakaken menapa ing dados pikajenganipun Lesmana Mandrakumara. Wondene ingkang dipun gandrungi menika mboten sanes nuwun sewu wonten setunggiling putri ingkang namipun Dewi Purantawati. Nuwun sewu, Nger. Kula badhe nyuwun mriksa. Menapa saestu paduka anak Prabu menika nggadahi atmaja putra-putri ingkang wangi Dewi Purantawati. Ngibaratipun sekar nedhengam babar gondo arum. Wekasan kathah kumbang ing nedya nesep dhateng sarining sekar menika kala wau. Inggih penemban. Lakar kalersan mekaten menika anak kula pun Purantawati. Oh, menawi ngaten cocok, cocok. Sareng Lesmana kula dangu sapa to, Nger? Purantawati kuwi bocah ngendi? Piyambakipun waloka dhateng bapa ing Sukalima bilih putri ing Darawati atmajanipun nata ing Darawati paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lah, menika ngaten, Nger? Sawan kula ngersanipun sinuwun Prabu Darawati menika namung badhe wonten Sukalila ning penggalih. Dinten samangke ing Bapak Sukalima menika pengawak Nalindra Ngastina nedya ngebun-bun enjang anjejawah sonten. Tegesipun sawan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis kawrasan dhateng jengati anak Prabu Darawati. Wonten Sukalila ning penggalih ingkang putra pun Purantawati menika badhe kula boyong wonten negari Ngastina, badhe kula jodhokaken kalian pun Lesmana Mandrakumara. Yo, Yayi. Pun kakang minangka dadi saksi tomo bakal pangandikaning Bapa Durna. Ature Bapa Penembaning Sukalima ing katur marang Yayi Prabu Kresna. Panjen aku dhewe nyipati lan aku weruh kahanan Lesmana. Inggih bebasan kaya wis ilang tabeting kamanungsane. Kaya wis ilang nalare. Ing ngatasé putra Nalindra, mongko calon pangeran pati gumantung kaprabune Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina. Lah kok solah slagane wah, kowe nek weruh rak ya mirang-mirangke. Aku dhewe nganti ora mentolo. Matur kersane ya Prabu Kresna ing Darawati. Lho, menika, Nger. Seksinipun menika. Menawi paduka anak Prabu Darawati menika mboten paring kawelasan dhateng ing Bapa ing Sukalima utaminipun anak Prabu Duryudana. Oh, badhe kados menapa pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana menika pancen anak ratu putra Nalindra. Ning Lesmana menika kedunungan sebel sial. Kedunungan sebel sial. Sampun wong salmangsa Lesmana menika badhe gayuh wanita tentu cabar gagar wigar tenantuk karya. Nalika badhe gayuh pun pergiwa kawon kalian Gatotkaca, badhe gayuh pergiwati kawon kalian pun Pancawala. Sakmangke badhe gayuh kalian pun Purantawati putra panjenengan, menapa inggih badhe gagar wigar? Lesmana menika anak ratu areng gayuh bakul pecel wae ora kelakon. Mangka ya rupane ya wis ora kalap sak imit-imit. Nek pancen awake pancen apik. Bakul pecel menika wae kala wau. Ngagem kacamata. Enggal. Bapa Durna kok ngertos? Lengganan kula, Nger. Uwuh. Menika kemawon gagal. Lah menapa sepisan menika mangke Lesmana badhe gagar wigar tenantuk karya anggenipun badhe dhawuh kalian putra ing Darawati namipun Dewi Purantawati. Oh, Nger, mesaken dhateng Lesmana. Mbah iki panjenengan paring kamukten dhateng pun putu kula Lesmana Mandrakumara menika anggenipun tansah gandrung-gandrung kalian pun piyai putri pundi kemawon. Watana wong ayu digandrungi. Watana wong ayu digandrungi. Dianggep kuwi pacangane. Monggo tepung wae urung. Lho, Lesmana menika watakipun pancen kados pekaten menika. Kresna, wonten paring dawuh Kakang Prabu. Saka pangeranku Siadi,
kudune mulung penggalihe. Gagas kelawan kahanan Lesmana Mandra kemaring kaya mengkono mau nganti pun Kakang wae keduga nyaguhi timbalane kaya Prabu Duryudana supaya dadi saksi tomo bakal aturing bawa Begawan Durna kunjuk Yayi Prabu Kresna. Mula ora kok ora jeneng pun Kakang kuwi ngojo-ojoi marang sira Yayi Ndorowati. Ngelingo. Apa to alane yen to si Adi tetulung marang uripe Lesmana Mandra Kumara? Ora ana alane, kabeh mau ndu-nduane sarwa becik. Tanduran pakarti sing apik tumrap negara Ngastina. Sapa ngerti besok si Adi entuk undu-unduan saka sing gawe jagat entuk ijol kang luwih prayoga. Nah, menika. Matono aja ditebaske, mengke dunduh. Mireng sing saking menika, Nger, suruh sanget panyuwun kula dinten sak mangke kepareng asa kalelaning penggalih. Paduka anak Prabu maringaken ingkang putra-putripun Dayi Purantawati menika kadhaup dening Lesmana Mandra Kumara. Kiranganipun menapa Lesmana? Lesmana menika putra Nalindra, Pangeran Pati, calon gumanti keprabonipun ingkang Rama inggih menika anak Prabu Duryudana. Tanwande bencang menawi putra panjenengan menika dipun garwa dening Lesmana Mandra Kumara inggih pun putu kula menika. Tan wurung bencang dados prameswari wonten negari Ngastina. Lho. Wong tua pundi sing ora seneng nyawake nyawang anake Mukti? Wong tua pundi sing ora seneng nyawang anake wadon iki dipek wong sing sugih blegedhu, wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat. Ngaten? Mirengge saking menika, Nger, dinten sak mangke kula suwun kanis sangat paduka anak Prabu sampun ngantos gagas dateng berkawis menapa menapa. Sampun ngantos gagas dateng berkawis babakan kawontenanipun Lesmana. Lesmana menika nuwun sewu panci saestu piyambakipun menika radi nuwun sewu radi datnyeng. Nanging mangke saged dipun jampeni. Nanging saged dipun waluyakaken. Kula suwun kanthi sanget paduka anak Prabu kersa sukolaning penggalih. Mitulungi dhateng Bapaking Sukalima, kula sampun dados utusanipun anak Prabu Duryudana, sak mangke malah kula menika dipun pitados kasembadan lan botenipun Lesmana dhaup menika inggih saking astanipun ing Bapaking Sukalima. Lah menawi ngantos gagar wigar tenantuk karya, cabaring damel, menapa mboten nami kula menika setunggiling brahmana, pendhita ingkang dipun mestani esok dele sore tempe. Menapa mboten wirang? Menapa mboten tetel kabrahmanan kula, Nger? Yayi, ndak suwun kanthi banget aja menggali sing werna-werna. Si Adi mengkari paring dawuh, bapa menemban, anak kula monggo kaboyong wonten negari Ngastina, kadhaupna kalih Lesmana. Wah, Kresna pun Kakang aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sira Yayi padha karo isa njaga marang asmaning pun Kakang ing Mandura. Sabab aku uga dipercaya minangka dadi saksi tomo bakal pamboyonging atmajamu Dewi Purantawati ana ing negara Ngastina barengan kalawan bapa menemban Durna. Lha menika, Nger, mila kula lajeng anganti dhateng ngaraka ing Mandura supados paduka anak Prabu menika ugi lulut penggalih panjenengan meresani bilih ingkang sowan menika ing ngaraka ing Mandura piyambak. Menawi ngantos panjenenganipun anak Prabu Kresna menika mboten mitu dhateng menapa ing dados dawuhipun Kadang Werda, menapa inggih badhe cinacating jagat winaya ing sesami ing ngatasipun panjenengan menika tinemu taruna. Lah kok mboten ngestu padha dhateng dawuhipun Kadang Werda? Menika mangke mboten bae sae ketatosanipun lho, Ger. Inggih. Setyaki, kula wonten paring adhawuh. Aja meneng wae Dimas mara gage uruna rembug. Urwawasisa wonten asta paduka. Kula semanggaken perkawis dipun paringaken menapa mboten menika gumantung paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula semanggaken Kakang Patudawa wonten timbalan. Meneh ana udu penemu babakan perkara iki aja mung kendel wae Kakang Udawa. Dioji kula semanggaken. Nalindra menika menang jenang ibur dhateng kawontenanipun negari. Abang ijuning kawontenan praja menika gumantung wonten asta paduka dioji semban kula. Mila perkawis menika ugi kula borongaken dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi dipun parengaken menika ugi sumangga kersa paduka, nanging menawi boten menika ugi wasesa paduka Gusti kula sanata. Namung kula aturi emut. Lan kula aturi ngemut-emut dhateng tingkah lampahipun Angger Lesmana Mandra Kumara. Menapa iki badhe dipun mestani Ratu Ndorowati duwe mantu wong pekok? Nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu. Udawa, wonten dawuh. Omong sekecap kuwi mbok sing kepenak ta Udawa? Aja sok natoni karo atine wong. Aja sok gawe kisruh karo atine wong. Kowe iki matur sekecap penak saka Purwamadya tak rungokke kepenak tak rasake. Ning bareng tekan wusanane ngrembug. Udawa,
Lesmana kuwi anak ratu lho. Iki penemban kula ngertos. Lesmana kuwi putra tunggal Negara Ngastina. Putra kakung anak Prabu Duryudana. Ing besok bakal gumanti ke prabune anak Prabu Ngastina. Hm? Kok tak pekok-pekokke? Nuwun sewu. Lah nyatanipun ora diwah menapa mboten. Lho, ayo sithik. Ning ra usah dadak diomongke tekan kono-kono to. Iki ning Pasewakan Agung, iki akeh sing padha rawuh, iki akeh sing padha sepo. Sing padha ora ngerti ra padha mestani nek anak Ngastina kuwi pancen rada pekok tenan. Ning inggih menapa mboten. Heeh. Domongi heeh kok bola-bali dadak takon. Ning rasa dadak tok kandhake menyang kene-kene utawa. Nggih, nyuwun pangapunten menemban. Sinuwun. Bab menika mangke kepanggih gampil mbok menawi sarana Lesmana Mandra kumara menika mangke daup kalian putra panjenengan lajeng anggenipun gerah kados mekaten menika saged waluya nirmala temajati ateges panjenenganipun anak Prabu Durawati menika tetulung dateng anak Prabu Ngastina setunggal paring bebungah wujudipun putra putri nami Dewi Rontowati angka kalih inggih namung panjenengan ing saged ngusadani linglungipun Lesmana Mandra kumara ngger anak Prabu Sri Bathara Kresna. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharja Panegare becik-becik Parandene tandati tali ya sing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupito kang ribeti Sidhemadaning Pasewakan Agung Negaring Durawati. Samya midhangetaken pangandikanipun nata ing Durawati miwah Begawan Durna tuh panpita ing wicaksana wasis. Pungkasan pangandikanipun Begawan Durna dadosaken jegleg penggaling sang nata ing Durawati nganti kaya Pratima Kencana, Pratima tegese golek. Kencana Mas ngeglo sorating nata ing Durawati prasasat Sang Hyang Bathara Suman ngejawantah. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujaring magantin wardu jarang cong nang durung abange durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping mriku sebanipun amu apa to kang dadi darunane ora numajan wong karangking kejam pedha Joko Mandi lan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel kadang sepipun Kilurah Petruk Kanthong Bolong miwah kadang tarunanipun Kilurah Petruk Kanthong Bolong Kilurah Nolo Gareng semua orang Kilurah Bagong yang wantun mancat mencari timi gak ada tuloyo nyerpepeh pindo soto metarangan akaryo cingak kang samyo mulat geger kang samyo buningo ikon co biak biak wani dalan ono dayo
nong mati sinong mati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ganggeng awit denceng-dencengan om jagat wasaning Bathara Samba kula maring dawuh ora mau Prabu durung nganti bisa nampa pangendikaning bapa Mremban Durna. Lah kok iki ora pangling sowane Panakawan Nala Garing. Nala Garing sowan. Iya, Samba. Inadyan kados menapa menika Panakawan Negari Ndarawati itu menen ngatimbalana menapa wigatosipun Nala Garing dene sowan. Menawi mbok menawi wonten bot repotipun Panakawan Koko Prabu. Iya ya Samba, prayoga nunggun mengadhep. Nun inggih Rama sampun mboten kirang prayogi. Nala Garing sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe raharja sak praptamu Nala Garing berkah pangestunipun sinuhun Prabu Ndarawati tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala kemarin lo ngaturakan sembah semua ngeming pangabekti ku lo kunjuk sandha pepodo paduka gusti ku lo ingin sini mending diwaraka sini pun Prabu Ndarawati iya Nala Garing tak tumpo pengestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat paripin daya noneng kasantosan karo sopo Nala Garing ngeriki kalian adikku lo Bagong lulu Bagong kok orang mbok dawi supaya munggah oneng datu lo ya projeng Ndarawati nopo piyanturipun boten wonten? Ora ana Nala Garing. Weluh, cah iki mau nendi ya? Mongko mau ki ngarep mburi mlaku kok dadi aku wis munggah kedaton kok Bagong ora ana. Wis pisan iki aku tuku nang gonamu. Apa-apa larang Ndarawati iki. Mung sego kucinge 4000. Wah, wis nang kraton to iki. Aduh. Tiwas bengok-bengok. Lah iki apa Bagong lagi sowan? Nun nggih nyon ngapunten mampir angkringan. Cai dian ora. Ayo karang gayeng njaba iki meriah e. Bagong padha raharja. Pangestunipun sinuwun Prabu Ndarawati nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Kemarin kula ngaturaken sembah semua ngeming pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Nun inggih sanget anggen kawula mundi ndadosaken jimat paripih. Panakawan Garing padha raharja Ndara Samba. Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya ya Nala Garing tak tampa. Bagong padha raharja Ndara Sombong. Samba ora nganggo eng. Ndara Samba. Wisnu Brata wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya ya Bagong tak tampa. Ora liwat pangestuku tanpa nono Panakawan. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Nala Garing padha raharja. Ndara Senyaki wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nun. Padha raharja. Ndara Senyaki? Iya. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Nala Garing padha raharja sak praptamu Nala Garing. Ndara Patih Udawa. Iya, Nala Garing. Nggih, wilujeng, Den. Bekti kula kunjuk. Iya.
Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara Patih Udawa. Iya. Milujeng den, wah jan dangu mboten pinanggih. Ya ora. Malah kowe ya ora tau ning Widoro Kandang. Nggih, karang sibuk. Saploke dadi RT niki kula wis. Ora iso teng pundi-pundi e. Ya wis ora apa-apa kuwi kewajiban ning nggone urip bebrayan ana ing tengah-tengahing para kawula, Bagong. Ngabdekake marang awakmu. Nggih. Jeneng nek panen ngabari nggih? Iya, ya tak kabari. Iki mau wingi bar panen telo. Wah, kok ora ngeteri napa-napa? Ya teko ning nggon aku, ora kok aku sing ngeteri. Oh, nggih. Tersih to? Isih bonggole. Saman kersa napa? Mbok mang dahar piyambak. Wong edan Patih kon mangan bonggol. Salah kok nawani kok bonggol ora. Oh, nolo gareng padha raja sak praptamu nolo gareng. Aku Begawan Durna. Nggih. Penemban Durna kula pun pirsa panjenengan lenggah wonten ing mriki. Bekti kula kunjuk penemban. Oh iya nolo gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya nolo gareng. Niki sangat anggen kawon dadosaken jimat. Rada maju leh mulungguh. Oh, sajae wis ora adus pirang-pirang dina kowe. Sentang-senting ambumu. Nggih, rada maju. Rasah nesu reng, wong aku ya ora kuat tok mambu. Kowe iki ya tengik tenan. Mlaku bareng karo aku mau, aku nek ora adimu wis tak singkirke kok kowe. Gitokmu iki lho sing ngetarani reng. Gitokku piye? Nganti tekukane we ireng-ireng ngono. Gilane. Cengel kok iso garis kaya sapi. Ambo ya semen kaya arang ya nggon aku iki musim kemarau. Sing jeneng sumur iki do asat. Mula ya ora iso adus kaya. Tak yamum. Adus kok tak yamum ya ampun. Kon gulung bledok napa piye? Nulo gareng Podorarjo sak praptamu. Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong Podorarjo sak praptamu nggih, Bagong. Mengestunipun penemban Durna wilujeng kok lenggah teng mriki. Oh iya ana wigati. Wigatine napa? Ya merga aku diutus anak Prabu Duryudana. Sebabe apa kok diutus? Ya merga ana wigati mbah tak aturake ngesane anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih, wigatine napa? Hei srewet. Pendhita kok didikte ora. Aku seneng e mbah Beda Durna ireng. Ya ning aja ning kraton iki ning kraton kok dibebeda ora. Wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Ya, pangestu kula tampanana. Nggih. Bagong Podorarjo. Ndara Baladewa. Ya. Wilujeng ndara bekti kula katur. Ya, pangestu kula tampanana. Nuni nggih. Wis gek omong reng apa perlune? Ya, Gusti iki urung entuk pandangan kok ya ning kraton nganggo tata krama. Nala garing wonten dawuh. Ana wigati apa? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus wong tuamu Semar apa kepiye? Murugake matur Nala Garing. Sepisan ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur ngarsa paduka sangeta. Jer kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula alit, kula menika namung batur. Menawi kiranging tata krami kiranging tata basa ingkang kramarani penggalipun sinuwun Prabu Kresna wonten ing samudra pangaksami. Ya ya ora dadi ngapa sembah nuwun. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dipun utus utawi minangka badal wakilipun adhi kula Petro. Lho. Malah minangka dadi badal wakil ing adhimu Petro. Nggih. Petro kena ngopo? Sampun wonten setunggal candra menika sesasi niku Petro kaya wong lara. Ora gelem tangi saking peturon. Mongko gawe infus dhewe saka botol mison nika. Dinei selang terus dicolebokke teng irung. Niku kula tilik Petruk niku kaget. Lho, truk kowe kena apa? Lara apa? Nek panjenengan kepengin diobati aja kaya ngono kuwi carane. Gawe obat aja gawe dhewe. Engko ndak malah kena apa-apa. Petruk niku mboten wangsulan. Nek kula takoni ming gedhek kalih antuk.
Suwe-suwe kula kakangne ribet nek nganti Bapak Semar krungu. Monggo Semar niku wis tuwa. Nek nganti Semar krungu Petruk kanane kaya ngoten, nek Bapak sok pripun? Mula kula omong karo Petruk, "Truk, kananmu kaya ngene iki aja nganti mireng Bapak. Nek Bapak nganti kaget, Bapak kae jantunge wis disopak. Engko nek nganti kaget jegagi ngono wah nyilokani." Terus Petruk saking turun niku krekel-krekel sendi amben. Bagong nggih weruh. Ayo ta, Le? Kang sing muni Kang sapa? Petruk. Kula critane sampean dong boten. Iya ngerti. Wah, diwasuke ban le omong njur nakok kira ya gelo. Ha Petruk niku terus ndek-ndek tenggen amben terus omong kali kula, "Kang, aku ki jane ora lara, ning atiku nelongso. Ning nek atiku nelongso kaya ngene iki nek aku ora lara, nek nganti ra klakon penelangsaku ki ora keturutan saka nelongso tak gawe lara, yen perlu tak gawe mati." Ha kula ora njur tratapan. Petruk kok ndek gunem sing kaya ngono kuwi. Iya, nggih. Lah sebabe apa, Truk? Kowe kok kaya ngono kuwi iki masalahe apa? Ndek utang ra iso nyaur. Nyilih kakangmu. Engko tak goleke silian. Ngono. Aja meneng wae. Ora, Kang. Aku ki urip aja nganti kebondo karo utang. Bagong nggih krungu. Ayo ta, Le? Aku pas kuwi wis makler aku. Wis turu aku. Angge sik nunggoni nggih Bagong niki anggere butuh ngombe ya dicukuke Bagong, butuh mangan ya dicukuke Bagong, lawuhe dipangan Bagong, segane dipangan Petruk. Mula rak lemu ta awake Bagong. Lah terus Petruk niki ngenten iki, "Aku kelingan jaman biyen, Kang Gareng. Tau dijanjeni karo Ratu Ndarawati sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe kelingan ora jaman Pandhawa mbangun candi Saptawarga. Terus pusaka apa jenenge, Kang? Embuh. Kowe iki senengane omong kok ora apal. Mau dicatheti. Apa pusaka Ngamarta iki lho? Jamus apa? Embuh. Jamus kelima sada, jamus kelima sada." Nanten nalika semanten panjenengan paring dawuh, sapa sing isa nemokke pustaka jamus jimat kelima sada kuwi bakal diganjar putra putri Ndarawati, nek perlu tak pek mantu. Ngaten ta sampean? Nggih mboten. Engko gak Petruk mung gawe-gawe. Napa pancen leres panjenengan ngendika kaya ngoten? Iya. Ning nalika semana kuwi wis adoh lakone Nala Gareng. Petruk ketemu pustaka jamus kelima sada ki pas Petruk bubar dadi ratu kae. Lah nggih bar niku terus lakon Petruk dadi ratu. Wah, payah iki. Petruk dadi ratu, terus Petruk niku mergo iso dadi ratu nggawa pustaka jamus kelima sada. Petruk badar dadi Petruk tenan. Pustaka jamus kelima sada diaturke panjenenganipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Ning seprika-sepriki panjenengan ora nepati janji sampeyan. Petruk ora mang dadekke putra mantu, ora mang ganjar putra putri panjenengan. Mula sowan kula ngersanipun Sinun Prabu Ndarawati menika minangka wakilipun adhi kula Petruk nagih janji. Tok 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 tok. Ngapa iki, Kang? Lakone apa iki? Petruk nagih janji. Ha ya wis mitekan semene iki. Wong kowe wis muni Petruk nagih janji, Kang Saran kayon tancepke tengah bayaran. Sing arep bayar sapa nek tekan yahine iki rumasane? Oh, isih dawa lakone ra. Petruk nagih janji ngersanipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo, sakmenika dipun penggalih. Lah. Kawuningan? Iya, iya, apa meneh? Kula menika namung boten duta ngrampungi. Piye to iki? Angele jebulno omong ning ngarepe ratu ki ya, Gong. Bagong niku mboten namung duta kongkonan ning duta Selaon 7.
Iki Dewa 19 saiki selaon. Ku nuansaku kok bahanmu penyanyi-penyanyi wae. Duta kongkonane duta ngrampungi karya, ngoten? Dadi nek sinuwun Prabu Ndarawati ora kersa menepati janji apa yang telah dikatakan pada waktu itu. Ini nolo gareng dan gue waduh tidak akan terima sampai di sini. Meskipun sampai ke Mahkamah Agung tetap saya akan tuntut karena Prabu Kresna menika minangka dados pengarep satunggiling Nalindra ponate janji ning ora ditepati niku mboten apik. Langkung-langkung sampean Nalindra sing jeneng Nayaka Nayaka nayakaning Nalindra staf Dwarawati kabinet-kabinet Dwarawati menteri gitu menteri DPR terus DPRD camat dukuh lurah niku nek ora nepati janji niku telek ngomong waton celkap celkop men sakarepku aku sengit anggere ana wong janji-janji ora tau ditepati janji karo Petro arep dateke mantu kuwi lagi hal pribadi kalau hal yang umum apa Ratu Ndarawati iki tau menepati janji hal pribadi pun tidak ditepati apa meneh hal umum kok ditepati odiar kowe Bagong wis gelem ngomong wis ora nganggo apa saringane cangkeme sakarepku sak metu-metuku wong aku rakyat iki justru rakyat itu penguasa yang terbesar itu di tangan rakyat. Rakyat boleh bicara. Kalau memang ada yang tidak betul. Ora, Bagong iki basa apa to kuwi? Ini Baladewa tidak tahu ini. Taunya tempe. Omongane kok ting celkop ora karu-karuan. Ngoten mawon nek kula bola. Bloko apa anane nek kula. Terus terang, mboten sak kula jeng kula tedhe ngaling-alingi. Ngoten. Pun mangendika nek sampean ora iso menepati janji napa kudu kula sing ngelingke sampean napa kudu srana kasar kula ngelingke sampean Nala Garing lan Bagong pripun sabar sabar pripun sabar dhisik mergo iki aku bingung lho ratu kok bingung apa ngapae lho kok njur ngapa ora basa. Oh iya, pripun e? Kok bingung niku. Mergo sing kepengin dadi mantuku ki ora mung Petruk tok. Ning pirang-pirang. Monggo terserah panjenengan. Ning panjenengan pun tau tate janji karo Petruk nek arep ngepek mantu karo Petruk nek Petruk sambalekke pustaka jamus Miang Jimat 5 Sada. Monggo Petruk sambalekke pustaka jamus Jimat 5 Sada. Pundi janji sampean? Pundi sing nate panjenengan ucapake niku kudu nyata mboten mung kandhek wonten ing pangucap. Macan, perkara sapa-sapa dadi mantune Prabu Kresna terserah. Ning sampean kudu iso adil karo sing pun mang sampean janjeni. Lah repote teng riki niki lho. Repote teng riki niki sampean pun tau janji kare kawula, ning sampean dilalah ana perkara liyane terus nggo tameng dinggo beteng supaya sampean ora nuruti marang para kawula itu salah niku kleru. Sapa sing arep dadi mantu sampean? Lesmono Mandra Kumara. Lesmono ra anak Ngastina. Iya Nala Garing. Wah, Petruk kok tok pandeng Lesmono. Nuwun sewu, Petruk niku pancen wong gedhe bal 17. Petruk niku pancen wong elek. Petruk niku namung kawula, Petruk niku wong mlarat. Ning nuwun sewu, waras. Waras Petruk niku nalar ning arepa putra Nalendra, arepa niku trah. Duwe derajat, duwe pangkat, traing priyayi, traing luhur. Ning nek nuwun sewu uteke ora genep. Napa sampean gelem duwe mantu sing kocelok? Napa sampean gelem lagi pahargyan pinanganten terus ngerti-ngerti mantu lanang sampean gulung-gulung jengklit-jengklit. Kaya wong ora waras, apa ora kepirangan? Hata, Kang? Heeh. Ada ke apa? Pokoknya nek Bali orang gawa
anake Prabu Kresna sing jeneng Marsila. Lho. Anake iki sapa? Ha sapa sing dipek Petruk iki? Purantawati. Wah, kok ora omong kok ya. Purantawati. Eh ora bakal aku mandeg tekan semene. Mesake Petruk kakangku wereng. Ah iya. Kakangmu ya nek nganti keneng apa-apa ndak mesake Petruk. Ah iya. Pun ngoten mawon. Dina niki kula njaluk keterangan kali Gareng. Paringke napa mboten? Nek paringke matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Mboten napa-napa. Nek enten napa-napa, ampun Kondo Bagong. Ampun sampean ngluputke Bagong. Wingi enten wong nyelaki janji karo Bagong, esok nyilake sore mekungkung dadi bacang. Lho, kowe arep nggunakke srana alus. Sing ngomong sapa? Aku mung crita kok. Tak kira nek arep nyantet. Nyantet apa ora iso nyantet kok nyantet. Nyantet iki larangane agama kok nyantet. Ming ajeng kula olokke teng jagat nek Prabu Kresna niku ratu sing blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong senthe. Kentos walu gembol menyar-menyar duning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nala Gareng, kowe aja kemlinti ya Nala Gareng. Kowe aja kemewat kaya ngregem jimat. Kowe kaya wani ndlat wesi abang kaya wencang sigligen, kowe ngunekke anak Ratu Ngastina ki wong sing kocluk. Kowe ngerti ora, yen ning kene iki ana dutaning Ratu Ngastina ya kuwi Begawan Durna. Aku wis ngerti Begawan Durna. Nek sampeyan dadi dutaning wong Ngastina terus arep apa? Pancen tak sengaja tak jontrot rembuk men sampeyan nesu. Nek sampeyan nesu karo wane le dadekke perkara iki antaraning calon manten saka Kembang Sore papan dununge Petruk karo manten saka Ngastina iki kira-kira sing landhep pacule sapa? Oh, nek ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Lho. Aku nantang ya wani, sampeyan nantang aku ya ora wedi. Wis ngono wae. Nolo Gareng. Nolo Gareng, kula wonten dawuh. Ora ngerti entuk aku ya dutaning Ratu Ngastina. Pala Dewa ku ya dutaning Nalendra Ngastina. Dutaning Ratu Ngastina iki neng loro. Begawan Durna karo Pala Dewa. Ha, kowe Radarana rek, iki tak tandangane. Iya. Ngene iki ada dua adegan. Nek ngomong genti-genti lho iki cangkeme dalange mung siji. Heeh. Ngrekoso iki lho ngomongke. Ngono kok wani karo Begawan Durna? Mboten perkara wani. Ning teng mriki niki adu lan deping pacul. Sapa kira-kira sing iso ngrebut Purantawati ngene iku sing bakal dadi mantu ning Nata Ndarawati. Ngono wae Baladewa. Hmm? Sampeyan aja terus getak karo Nala Gareng. Gareng ki kakangku lagi ana perkara karo Durna kok. Arepa Duta Ngastina ki eneng loro, dutaning Petra ya eneng loro, Gareng karo Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho, sing tak wedeni apamu? Lho, nek wani karo Begawan Durna menyanti papane wong neter kadegdayan. Oh, apa dikira Gareng wedi karo kowe? Apa dikira Bagong wedi karo kowe? Kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ayo menyanti papane wong neter kadegdayan. Ayo, nek pancen kowe iso menang karo Begawan Durna. Angel lho iki mayang ngene iki, Tru. Angel tenan iki. Rong adegan cangkem siji. Wes iki men iki mumpung di streaming iki. Viral. Viral ki apa? Aja nyenggol aku ndak suarane ganti. Oh iya iya. Nganti nyenggol aku suarane ganti. Ngrekoso. Kowe kena Boyong Purantawati. Watone iso ngungkuli kadek teneng Begawan Durna. Nggih, kula pun ngerti. Riki niki sing kula goleki. Apa kira-kira Gareng wedi karo sampeyan? Apa rumangsamu nek wis Baladewa nesu ki njur kabeh wedi karo Baladewa ngono apa urung karuan, Mas? Urung karuan sampeyan nesu. Nek nesune karo wong-wong sing dadi karo sampean mestine padha wedi karo sampean. Ning nuwun sewu, Bagong iki kan biyen ora tau wedi karo sampean. Lho, lho nek ngono sampean nantang kali kula. Ngendi papane wong neter kate? Wah, ora minggat iki mergane matimu. Metu njopo lengane atiku? Wah, ora minggat kreden kono. Tak tandangi sak kridamu parane. Thank you.
dalam kurtane bawane bleng lalat Pala Dewa ditantang Bagong. Pala Dewa Narapati Tuwinares Tuwinares Wana Kresna Kalangkung Tresnarina Marang Japanon Marang Japanon Cinawi Yayi, aja mbok gondeli. Rumangsa dias dening Bagong, ponokawan gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Ming Bathur wae kok wani padha sekecap karo Nata Mandura Prabu Baladewa, sajawe jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan. Apa kira-kira Bagong kuat nadai panguasane Kyai Nenggala karo Kyai Alugoro? Koko Prabu. Nyun mangapunten. Menawi jengan dika Kanjeng Kakang Prabu menika mangke badhe mentala kaliyan pun Bagong Blaka Suta kemawon kula mboten trima. Lho. Kok si Adi ora trima? Inggih, menika Klara Bagong menika ponakan kula. Mboten ketang sekedhik Bagong tau tate ngemong dhateng pun Narayana inggih nalika kula tasih muda tumaruna. Menapa malih anggen paduka badhe mejahi dhateng pun Bagong menika mapan wonten negari Ndarawati. Menika mangke kula kinten mboten saged nengahi dhateng perkawis. Kakang Prabu Baladewa, sediyaki piye? Menawi Kakang Prabu badhe mula sora dhateng Bagong. Sameneika lampahe dipun walik. Lho. Lakone diwalik piye? Panjenengan sampun mengsah Bagong ning jajal ayo mungsuh Sentyaki. Lho lho kosek. Kosek lha kok dadi aku tok tantang ki piye? Hestunipun kula mboten lila menawi Kakang Prabu mentala dhateng Bagong. Mboten namung Yayi Mas Sentyaki, ayo jajal. Ratu Mandura mungsuh pati utawa menang sapa? Mesti menang sampeyan. Wo nantang kok dadak dimentahke. Wo lah dicethak gampange do ora trima ta aku mulasara karo Bagong. Mboten. Kakang Prabu mboten kenging tumut-tumut. Perkawisipun Kurawa kalian Nala Garing lan Bagong. Menawi Kakang Prabu tumut-tumut perkawisipun Nala Garing Bagong kalian Begawan Durna panjenengan ngrencangi dhateng pun. Begawan Durna ngantos Sencaki ngawuningani lan kula ngertos aja takon dosa. Ana ora ratu mandra tak tantang ning alun-alun negara Ndarawati. Dos pundi? Ya wis lah. Bah, lambareng aku wani ro Bagong kok musuhku pirang-pirang. Endi sing dipenging karo Yayi Prabu Kresna, endi sing ditantang karo Sencaki, endi sing arep diancam karo Udawa? Wah, edan Bagong iki. Wong edan kaya ngono kok ya sing tresno akeh banget. Ya Yayi Kresna sing gedhe pangapuramu sektine ora lahir batin nggonipun Kakang bakal mentul karo Bagong. Menawi mboten kula penggak tertentu inggih lahir batos anggen paduka sampun badhe kepareng mentala dhateng pun Bagong. Krana kula mangertos watak wanturipun paduka Kanjeng Kakang Prabu. Ya wis. Ning aku njaluk Kakang Prabu nyuwun menapa? Aku njaluk kalodhangan. Aku tak metu njaba. Menaja kinira pun Kakang kuwi ora ngiriwangi karan Sata Kurawa. Ora ketang mung ngawat-awati saka kadohan. Sing wigati aku ngetok ndak dikira utusan saka nagara Ngastina. Utusane Ngastina Begawan Durna kesempyoke ngaradan kok aku meneng wae wisuh lumuh ngentasi perkara. Duh nyono crak nyono padha mestani ento Baladewa iki utusan sing ora tanggung jawab. Inggih, kula semanggaken ning sepisan malih kula ngemutaken
neng nganti ketok nggawa Kiai Nenggala apa Alugara goleki Bagong nun sewu lho kula ugi gadah senjata cakra. Ayo. Lah nggih pripun? Ya iya aku ngerti nek kowe duwe. Terus karepmu Nenggala mengsaipun senjata cakra. Menawi ngantos kunangan Sencaki goleki Bagong nggawa pusaka, aku ya duwe gada wesi kuning. Menawi ngantos kunangan Udawa goleki Bagong kula nggih gadah bonggol tela. Wah, edan musim ini kok udah ngerubung belum. Ya, wis aku ora bakal melu-melu perkara iki. Ning ilanan pun Kakang tak ngombyong marang para soto kuro ndak dikira kurang tanggung jawab. Inggih kula semanggaken Koko Prabu. Wonten timbalan diweji. Rumangsa kadeng sutaning penggalih. Dene lakon negara Indrawati kaya ngene kahanane. Lha lajeng parengipun aku njaluk tulung lawan Dimas. Matura marang pun Kakang kepiye mungguh bisane bisa mbirat marang peperangan ingkang dumadi ning Mrejing Indrawati. Nuwun sewu, oh Prabu. Ingkang sekawit kula Prabu sampun ate paring dawuh dhateng ingkang rayi. Lah iya. Perkawis anggen paduka nandhang sungkawa awit murcanipun senjata cakra. Wis ana telung candretong klungganing dina samengko iki Kiai Senjata Cakra pamunaing satru sekti mendran saka negara Ndorowati. Bingung bingleng penggaling pun Kakang ngupaya marang mendraning pusaka nadyan wis akeh wadya bala telik sandi ingkang dak sebar. Bebasan tepung gelang kekalangan ngideri jagat parandene ora bisa manggihake menyang endi dununging senjata cakra. Malah saking pamrayogi kula mbok menawi saged kinarya sayembara. Karepmu Nala Garing dipun paringi dawuh, Begawan Durna dipun paringi dawuh. Sapa sing isa nemokke senjata cakra? Inggih menika ingkang badhe dipun angkat menawa dados mantu Ndorowati. Menika langkung prayogi. Wiladalah. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngkara. Ngono Dimas. Dhiki mriku namung ngatur pamrayogi. Kakang Pati Udawa piye? Saking ngatur kelimpun nggih tetap kepatihan kok kula ora dicocok kalian pemanggihipun Yai Mas Garba Runji. Supados anyandhet dhateng pinten-pinten dumados sing kurban peperangan antawisipun Panakawan lan para Sata Kurawa lan mersakaken para kawula ingkang boten ngentos ngertos kenthang kimbuling lelakon pojok plereting kahanan kasempyok ing aradan. Mila kadadipun candhet mawi dawuh paduka ing mekaten menika kala wau. Lah yen upama mengko sing nemokake Begawan Durna, rak ra urung aku duwe mantu Lesmana Mandrakumara. Kula Prabu kedah ngelenggahi sabdo Brahmana Raja. Sinartana nuwun ngersani Wang Mahanasa. Kula kinten mboten badhe kelampah. Adat lupaya ingkang sampun kelampah menawi dipun wonteni sayembara kula dereng nate sumerep para kura menika saged nuntasaken sayembara.
Mulai ingin saking menikah sampun gadai pemanggih ingin boten-boten rumiyin samanggih dipun leksanan ini mawon menopo ingin wonten penggali paduka Kanjeng Koko Prabu upamiyo kedah mawi sayemboro manggihaken senjata cakra menikah margi ingin langgung prayogi kula kita ingin menikah ingin kedah linampahan Nyai Wresni Wiro iya kan ini kaya mengkono sungsun petepake namun sapa ingin bisa manggihake senjata cakra ya kuwi ingin bakal ndak angkat minangka dadi putra mantu ing Ndorowati lah arak mekaten Dimas luwe prayoga pun kakang manjing telengking kedaton lukar busana kanalindran ngrasuk busana kaprajuritan misah ing padha bondo yuda nggih bubarna kang padha sedha kakang pati udawa nuwun ngestaken dawuh jeneng ingsun ku ndur kedaton kawula nuwun ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh manah maneh kakang pati udawa nggih nyuwun madhal wasilan tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gatining pananggilan sanajan saka ndur kedaton jeluk sanggih dampar kentara kenapin gambaran gading kadhiraken sanggihaning perlombaan cedhi manggung tanggung Joko Paloro ing samyang ngambil upacaraning keprabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah katon bebayaning marga Hey.